Adem ayem pikirane. Ayo disambung. Bisa. Sing dadi bujang kaya apa? Aku diambil. Sambung. Nyok sing main dua Ay, gimana kok disambung, Pak? Unden aja itu paribasane iki kepriwe satu loro nambah Pak ya lagunya napa malih nambah adem ayem pikirane. Ayo disambung. Bisa. Sing dadi bujang kaya apa? Aku diambil. Sambung. Nyok sing main dua Ay, gimana kok disambung, Pak? Lagunya nambah sambon tiba musim merga karo unden aja itu paribasane iki kepriwe satu loro nambah Pak ya lagunya napa malih nambah